Hai. Iya, Shiva, Sopi kayak putar pakai naik sepeda. Hore. Asal aku. Pelemnya wis gede, Sob. Pelem. Cilik sih. Anak, tapi yo podo ae. Cilik. Kucing. Ono parkiran ya harapan. Ono di parkiran ndak sih? Say hi Sopi. Ya ampun. Iki lho Kak. Iya. Cilik-cilik lho sean. Wah, kampret. Aku krungu Mbak Jarono. Ku cinta padamu. Sok pradik, sok dikru-dikru. Waya dhewe mbabat peleme win. Biasanya soalnya pas dikru-dikru dhewe wes gawe rujakan. Ora le pas dikru wis rodok mateng lho, Sob. Saiki sentah. Bintang-bintang.